hubung asmara biyen ate aku andum tresna tanpa bantal tanpa krasa kok abote ketaman asmara Umi Hafifah, ayo jumenengo, Nduk. Ayo ngancani. Disusul Adi Lanang. Sinten? Bagong. Oh nggih, Mas Glontor to? Nggih. Weh, lah dalam matur nuwun. Ayo Mbak mriki pisan ngene kene. Timbali sukarela mriki. Ya, sukarela. Ya. Rumangsane ki pon kene bayaran tek kowe kira seragam. Kene. Nggih, yo mriki ayo. Ya jumenengo ngancani Pak Bagong karo Pak Petruk. Mbak Umi, Dik Umi. Ya. Ayune. Kok kaya dukun tulak udan iku to. Lho nyatane yo tingkas tenan aja dipaidu lho. Modele kaya dukun tulak udan. Nyale. Iki senek mikir iki lho. Matur nuwun nggih, Mas. Ayo dibagekne Pak Bagong Glontor kuwi. Ayo sampean gendi sing makili aku. Ayo. Pripun, Pak? Sugeng dalu ngono. Sugeng dalu, Pak Bagong. Nggih, wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu, Pak Petro. Wilujeng dalu, Nok. Wilujeng dalu, Mbok Ganden. Anggen. Ampun, Mbok. Mamah ganden. Mah nek nom meram. Lah piye? Mbah. Ya ora apa-apa, nek sing penting lak mening. Ya Nduk, aku mbiyen ya ciut ngene iki padahal. Alah. Lah saiki nyate ya kok ngono kok. Iya. Ya Nduk, aku mbiyen ya kaya kowe-kowe lah tenan anggere tanggapan ngono. Heeh. Jane mulai jam aku jam 3 lagi teko omah. Lah ngopo? Ngancaki wong mendem-mendem. Wah. Wis malah Kowe iki rusak. dhisik kaya tau sekolah, kaya Umi iki lak iki ning SMKI saiki. Iya. Kowe mbiyen teko apa sekolahmu? Pas papat. Lah ngopo metu? Ya lho, meteng kok. Aku ya santai. Lah ning saiki kan aku wis tiba bakul. Tiba bakul Aku iki. ki mau arep tanggapan rene yo pamitan kok. Pamit karo sapa? Bojoku no. Oh iya. Pamit Mas Tommy. Pa. Wah, Pamit sik aku. Lho, nyeluk mupah to? jeneng asline kan Paimin. Nduk ya, Ayo nembang saya sing gampang mawon Nyidam Sari, mangke bawanipun didum. Lha kula percaya Mas Petruk karo Mas Bagong ya suarane apik-apik ngono kuwi. Nah, iki ngene to, gandeng bawane didum. Heeh. Kowe iki sing ati-ati. Apa? Nggon ukara R kuwi menengo. Nek aku lali dakan sikilku, dadi aku iso nyambung kowe. Nyambung. Iya. Lagi Saiki mung kok modele tanggapan tilapan. Jare grup. Grup kok sing siji dandan siji ora. ngene lho Lek, mengingat dana. Apa aku yo njaluk bayaran? Lah nek ora njaluk bayaran ki nyatra bayaran kena ngopo kowe ora seragam. Wong mau tekon seragame apa ireng rene nggo lorek. Tekno Cah ranggena. Ayo Nduk. Ayo sing buka genduk Umi sing ngebacurke Mas Petruk karo Mas Bagong. Oper Mas Petruk, ya Mas. Tak goleke sing tanpa R lho, ya. aman. Apa temung aku dhewe Kaya alon-alon, anggere neng ere kok banter ira-iramu. Lah jenenge bawa ya ben cetha kok. Cetha ku nek enek ere tatoke mikir mati. Ayo.
Duh dewa Jawata Gung. Hop, Umi. Petruk. Sok kapan kasembatan. Yo, seru truk, seru truk. Ayo. Ayo, kaya mau truk, seru, ayo. Sing cetha. Sing mirsani piyayi ewon lho. Dadi sing jenenge swara kuwi lagu ki lak mung nggih penghias. Ning makna yang disampaikan yang penting adalah dari kata-katanya. Katane nggih. Nggih kudu cetha. Baleni. Jajang lan wong Sing cetha kok ya. Dirubah prae kok to. apa? Nyanding ngono. Nyanding lan wong ayu. Yes. Alah, yes ora diomongi ra ngerti. Sampeyan apal ya karo tembang-tembang karo bawa-bawa ngono apal ya. Alhamdulillah Mas. Nggih lek ngelok tenan. Lek praon nika piye praone lagune piye to kae? Apal ora ngapusi. Yo kancane iki sik gembira. Sik to, yo kanca Ning gisik gembira. gembira. Nggih, ngoten niku. Piye to kuwi? Angel men to bengi iki golek dit. Angel sik. Lara tenan. Lah masa kok ning kipas angin iki lho. Lah, dadi sesuk kowe ora oboe lah mencak. Napa? Ambu murah rame. Pangsane. Tanggapan. Yo ngene iki kowe sik. Upama sira nahkoda. Lah, enek sira enek ere takon Umi. Saiki sampean Mas Petro. Umi, upama sing kowe sing bawa iki mau dadine wong remi. Lah piye? Upama sila. Malah domino. Lah iki sampean. Kula nggih. Tanpa kapal. Kapal ki gedhe, prau ki cilik. Ala wong padha ning nggon banyune iki lho. Arep nang banyu lah mentoke ning nggon banyu. Iki ora ewake aku mah ewake sapa? Anak mentok jenenge apa? Anak mentok. Mari. Anu, Yo engko jatahku pekne, Gong. bodhomu reremu kok jawabmu meri mbok ya teko aku. Lah piye? Anak mentok apa Anak ngono? mentok apa? Mentok cilik. Nah, ngono kuwi. Dadi iso nutupi kelemane. Ayo ora ngomong dik mau-mau. Ora ngomong kok kowe tanggapane mbok tilat kok ngomong. Anak biaya arep sari rene. Oh, mosok aku ngono. Ayo. Nang Bapak Halim lho mau kowe. Tanggapane celup to Mas. Heeh. Aku tak nusul, gane anggarane lho. Gak apa-apa aku tak gak dandan yo. Ya Mas Bagong saiki tanpa kuwi sik dibantu Petruke. Tanpa prau sat-sat sarah den Jaladri. Men semangat kaya warga celep lor lan kidul bareng Umi, Bagong karo Petruk karo Mbok Ganden. Ayo. Kowe kanggo. Iki nggih nutupi kowe lho, Truk. Lah iki kok nembang awakmu kan cilaka. Nyidam sari asmala malah molo. Ayo. Sembah nuwun lho, Mas. Lek barengan ra ketok. Nggih, nggih. Yo sing apik, ayo. Sembah nuwun lho, Mas. Nggih. Emoh. Ayo. Ayo, coba. Neno, bareng nggih, sing abani kula nggih. Nggih. 1 2 3. Nyedak. Iki ngene gethingku lek ngene iki langgar suwi ra tanggapan terus konslet ngene iki lho. Piye to iki sapa? Sepira Piye to? Truk. Nyi. Gong. Nyi. Mbok Ganden. Nyi. Lho, Bener kabeh lho. Iya. balen. Ayo. Baleni. Ji ro lu. Nyi.
Usik to. Lah aku pas lho. Nyi, lho pas. Kowe iki ra dandan lah benging. Elek-elek yo. Ora mau suarane kaya cilik kok. Jajal mbok gandeng Ya jajal. lagi iki lho. Nyi, ya. Nyi. Umi. Nyi. Terus. Nyi. Lah ya bener kan. Kowe iki aja ngoso ya. Goben ngoso kok tapuki kok. Nyi. Nyi. Lho, mboten enten sing nyelit lho. Lah iya to. Bisa ta iki? Baleni. Yo. Jiro lu. Ayo. Oh iya baleni. 1 2 3. Nyi. Aku kok malah ketularan. Lho, terus sangkane. Wis gen Piye? rasa ngelokke kono. Lah ngopo? Aja mbok lokke. Lah ngopo? Wong nang nggon-gone dhewe arep mbok lokke. Oh iya. Malah aku ra etuk lawang. Niki kurang setunggal Mas tulisane. Piye? Mriko nika Napa? sedang siaran ngono. Waduh. Wah, kaya ngen radio ae. Karo ngarepe selain karyawan dilarang masuk. Lah nggih. Studio Madang kok ora ning sedang siaran ngono. Yo baleni bareng. Nyi. Ayo. Jiro lu. Nidam Sari As Lek ngenyi mau genah disetel. Lah iki lho karepe arep bener kabeh nek sing as. Ngene sing ngono kuwi piye? As wajik karepmu ora. Ya. Nyedam sari as. Yen barengi lugas wae. Moro. Rasa gaya dhewe kok. Moro rasa ngono ora. Baleni sik, nyedam lugas wae. Nyedam Sari As Urek we rone ramuni. Alang kok marek geseh kowe iki kok ya. Gesek benekke. Ngalah. Omongan karo kowe angel men to gonggong. Angel ya ora digarap. Jangan repot tenan musuh kowe iki. Repot ya titip. Arang-arang petuk lho, jak omong mari mumet ora. Kan ki niku kok. Mumet ya ngombe obat. Mumet tok mayang. Wong karo kowe mumet. Lah nggih kok niku. Jak omong gak nyambung. Hati-hati, hati-hati nyambung kaya kabel. Iki dagelan kabeh lho iki. Hati-hati. Lah ngopo? Aku no santai tanpa beban kok. Lah ngopo? Lah kok iso? Ora celonengan. Ayo ayo. Wah, Mas Muslim ya. Taslim kok. Taslim muslim. Ayo taslim Islam ora muslim apa? Wah. Bareng ra dandan malah lucu herane kuwi. Iya niku kok. Apike nek nusul ngeten iki. Nek nusul ngene iki. Aku kelingan nang Jatipura ki ya gayeng kok ngene iki. Gayeng. Pokoke anggere dibayar gayeng deh. Gayeng. Mula sombe niku ditilap neh wae. Job niku anggere sambatan nggone kanca nggih guayeng. Ha iya. Ini anggere bayaran malah Lah sok. Angger napa? entuk amplop. Terus endo. Ya Upama sliramu sekar Langga menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula ingkang lenggah wonten ing Cikarang, Mas Joko Saptono lan sedaya para kadang-kadang moderator dan subscriber Kuntadi Channel. Sugeng Klaras. Ya. Kula kinten Joko Rajamala. Nun. Niku Pak Mujoko sakniki punan. Oh, ganti po. Ganti punan nggih. Namanya ganti. Nggih. Sinten? Pak Mujoko Joko Rajamala. Panggah wali. Nggih, Mas. Joko Ismoyo. Demen niku telepon kali kula miso-miso. Napa? Lah jam sekawan sonten niku kan telepon. Kang, tanggal 11 November isu purung. Kosong kok. Ya wis catet sik, Kang. Lah kok Mbah Mahrib niku ngebel. Pripun? Biar jinjel tenan
Batal kan gak sida. Ndang wudu no lek ngono. Nah iki wong-wong dadi comben nek wong ngejob kuwi DP-nen. Dadi sing DP iki malah kowe. Sing arep digawe kuwi DP-nen gen gak dibatalke le. Wong kok umuk. Umuk piye? PPKM arep digaglak reneng kok ora enek job DP. Ah. Ya ben dibatalke kok. Iki lho, madang arek sip tenan. Sip piye? Tanpa merokok. Elok. Elok lho iki. Pancen kabeh madeg ciptoning bengi iki. Ya Iki muga wayangan ngampek. merokok iki arang lho iki, ra ngrokok blas. Sadalange. Sebabe apa kok? Nang gedung, Mas. Terus ya kurang siji, dilarang merokok ya urung enek, Mas. Enak tak tutupi ke lho. Tutupi. Oke, bukaan kae. Dudu to wong ora ketoke kok. Wong edan. Yo. Angkat ke. Kur. Ayo Mas Petro. Wis ngendika ngono kok wong paido lho. Sing maido ki sapa to, Nyok? Aku ki ngandhake. Wong aku saiki panitia lho. Panitia. Ha nggih. Nggih. Kula niku Ya. jenjing amung tamu panitia. Oh iya ning sanggar, ning Heeh. sanggar. Heeh. Ning omahe Mbah Mantep. Oh, ora ning sanggar. Nggih. Lah ya ning Sanggar Bima. Nggih. Karang daleme Pak Mantep. Karang Karang Pandan. Karang Pandan nggih, nggih. Angel. Kula iki sing pengin krungu malah suarane Mboke Ganden kula niku. Nggih. Jajal. Kuwi nanti suarane. Wah niki sae niki swanten. Sae. Sae swantene. Wong dhewe pas nyuwanten mboke langsung minggat tok. Tegese nyuwara nembang niku Nggih. ora kok ngonek-ngonekke kok nggih. Pun kula merdekake jenengan kira-kira Oh, yen jenengan kan luwih paham kalih anu napa suasana peta hiburan wonten Laladan Karanganyar Nggih. kira-kira trepe napa sing baku kanca-kanca iso Yu, abuhi. mau Pak Bayan kelangenane Gubuk Asmara. Kuwi yo Mbak Tarmi yo ngersakane kuwi. Oh iya. Ketoke wonge ra eneng ketok iki. Ijin nggon jopo. Iya. Kowe iki ditunggu sak mulihmu mangsane sing nyangoni kono kok apendo. Berarti iki kok disangoni. Sing ora sing kono dhewe ya. Rasa semelang ki Mas tinggalan saka putrane Mas Pak Ilyas. Bupati. Nggih. Aku Kowe santai kok. kebahagiaan.
Mas Ilyas iki ketok lho. Piyai iki nek pejabat putra bupati, calon bupati. Agek tindake berwibawa lho. Ya to. Wong aku pomo aku. Iya. Paling ora ya DPR. Pomo kowe yo. Paling ora ya camat. Coba Gong. Aku ya melu to. Melu. Iya. Coba. Ngomong kowe. Aku paling ora ya DPR. DPR. Baleni. Paling ora ya camat. Coba kowe. Ah nek iki maling iki. Maling iki. Lah kowe lingak-linguk kaya copet no kok malah ya. Maling nek kuwi. Alano ya. Lah ngopo dadak lingak-linguk? Ya ngono enek motor lewat. Lah kok kowe iki kalah karo pitik. Lah piye to? Lah pitik kan nyabrang ora saking ngerti kuwatengen lho. Lah kok iso? Lah matane kan ning kuwatengen. Dadi kan nek ndundul ngene to. Ya rong karuan karo pitike kok. Lah kok iso? Nggih melek to, Mas. Merem. Kok merem? Gosek apa? Petruk apa? Nggih melek to. Bagong. Merem. Salah kabeh. Lah pripun? Jago lek kluru ya cukuru ukurane kok merem. Oh, alah. Kowe kok ya goblok men to, Cah. Oh, nek mosok jago merem ngono ya ora. Otomatis ya cukurukuk ngono kaya kaya. iso ngomong nek merem. Apa sebabe jago kluru kok merem? Apa sebabe jago ki mau kok gak melek? Sing cetha lho. Lah piye? Jago kluruk kok. Jago Apa kowe mau? Jago kluruk. Malah kok ula luwuk iki. Kluruk. Heeh, ngono kuwi. Lah wong ya kan ya ngematke penak cukruk benakan karo merem. Enggak. Lah ngopo? Mergo wis apal. Apal apa nih? Lah ya kluruk iki wis apal, apa mau gak apal mesti kan dadak maca. Oh, Apa ya nek pitik kok Kaya maca? sinden kuwi nek sindenan nek sapal kan karo meremeng ketok. Gak anu wis apal. Mergo Lah nek jago ki nek gak mau. apal mesti nggo catatan melek. Oh, lah nek jago ki mau apale pas ngopo? Ya pas kluruk mau. Pokoknya hati-hati wis po hati-hati yo. Sing sekirane muni R orang diunekke wis dibatin wae ngono wae wis. Wis apa-apa ora. Ayo, Dek, wong dawuh kok Mbak Cangi. Kabeh wis memaklumi. Buka semara. Nek kowe iki muni R iki rekoso wis memaklumi Kowe kabeh. aja mepet-mepet ronayu rada rene kalau disunting ben ketok. Rasa nangis, rasa muni R kok kloro-loro. Ora nangis wong kuwi trene matane rembes kok. Moko lek kono kawan sing rembes iki Semar lho, malah nulari petluk. Nah iya. Nulari kowe. Makasih lho, Dik. Seneng aku. Yo. Bapak. Ayo bagiamu. Gubuk iku. Jas elak tenan. Sing digawe saka bambu. Jane pring dadi bambu. Nah tiba anu kok. Suka kulone tibaku lho, Lek. Manggon tengah sawah. Hei. Iya. Ah iki gak kalah ya. Iya. Kaya adu sorot wae. Makasih lho, Dik. Kanggo leren bengi. Iya. Enak lerene kok. Ayo. Oh iya nek Ayo. ere. Mula kok langsung dioyak wae. Saiki tak kira lek sing entake sing kae tresno tulus kae. Beda ya. Bener ya Pak Tulus Petrus? kok, Mas. Tulus pun meninggal kalau wingi. Oh. Lek Tulus pun meninggal. Oh tanggamu. Bakul pintik kae. Lah kamu bola-bali drijine canteng ngeno. Nggo ngrogoi cilite pitik. Nggih. Ya yuk. Yo, gubuk asmara. Ah, mbok ing ganden dados. Yen liwat aku
Iki nek ora warga celepi kangelan lho ngene iki. Lah piye? Limbukan wae enek protokole ya. Mbok yo ben kuwi panitia ya. Kuwi panitia kok ya mbok lokke. Kuwi bapake Pak Kepala Desa mangsa. Oh, lah kuwi macem-macem. Kowe iki nyatrane Pak Wiji iki bapake Kepala Desa Ndagen. Wis ngerti. Bapake Mas Andi. Wis Lah ngerti. wis ngerti kok ya mbok lokke. Lah ya Kok ya lancang ngelokke. Lah ora wis rampung ya ning jaba. Lah kok pengen kok ngatur. Yo ben wong sing nanggap ya Pak Wiji barang kuwi kok. Kuwi nanggap kok masane pengen menikmati kok. Kuwi karo ngamanke bintang tamu. Lek ketoke rada rusuh ngono dhek langsung stop ngono kuwi. Bocah dek. Iki Pak Wiji iki uga nate dadi sesepuh Sanggar Parikesit. Leres. Ketua Parikesit saiki wis purna. Nggih wis Sehat ya purna. Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki yo Yeling. jenengan iki yo awet menireng. Nah ya ora ngono. Garapi ora cetha, awet men ileng. Ora ngono-ngono. Iya. Penekane dhewe terus kancane ning isore jegang. Ya sementing sehat ya Mas Wiji. Nggih, Sehat ya kudu waras. Loh, piye to? Wong Sehat ki penting lho, Le. Lah ya ning sehat iku kudu diimbangi karo waras. Wong sehat iki rong karuan waras. Contone Tengah wengi kancane dandan bagus-bagus celoningan iki ngopo? golek diet. Endi? Endi mbahmu kuwi? Wis lunas diingi kok. Aku ketok nyanyi ora ta iki? Iya, wis ndang melu kok. Sorry Mas to. Sa RT iki karo aku. Oh iya to. Oh. Kalau Dwi Tanto. Sepurane aku saiki wis minggat saka Bekonang ya. Lah ngopo? Catetan. Ora, kowe ngati lah ngopo? Kowe iki usahamu sukses. Sukses. Wong buka gawe apa ora? lah ya Kok malah angkringan minggat ya. nang omah ki ngopo asline? Ngopeni wong tuwa Mas nang Mojo Gedang Mas. Oh gak lah bojomu ngopo? Alah tapuk genah. Ora kok bojo. Ngopo asline ngono ngopo? Genah digawa wong. Oh. Sak Kowe kemen. lek dadi omongane to, ndek bojo ayu arep didol lah genah kuwi payu sanu bojomu. Mula nek ndagel ngati-ati cah. Nah, Lah ngono kuwi. Tenan kok. Wong bojoku ayu tak dol lah. Payu. Lah mandine ucap iki ora kaya ucape dhewe kok ya. Mas omonganmu Le. Ah iya. Andene golek bojo jare sing dekek. Ora melu-melu slim, guyang-guyu ngopo? Ngerti keluargaku kaya ngene malah mbok guyu. Oh. Kowe ora guyu keluargamu, guyu kowe iki modele lucu ngono lho. Wah, jan. Saiki wis etuk neh kok, Truk. Entuk neh. Catet. Entuk wong- Wis etuk. Wong ndi? Alah kidul kono. Ngomong karo aku ki jarene dekek. Ketemu aku ki ditutupi masker, mbasa masker dicopot. Dekek ki ngisor irung to. Kae dekek gue. Tuapuk sisan. Aku glek bojo ora perlu ayu-ayu kok. Lah terus? Elek sing penting gemati. Bijaksana kuwi. Penting urip ngono. Kok penting urip lho. Ini tenan. Mantu cape, amin. Catetan sajroning ati kadatan tutur saya para ati aku kowe dadi garwa amarga leren ning gubuk asmara.
apa ki nek terlatih ya ngene. Kandhane. Itu ya dasare cah nom kabeh. Ya sing ngendang ora kaya ning segaleman diingi. Lah, ngapa ta? Lah ngapa? Semangat ning kene gitu. Oh iya. Semangat gleleng lagi saiki. Ndek men sik pisanan ora nek jam-jamane seneni karo sing nyarani nangis dek iki. Dadi gak nganggo jam-jaman. Kok mulus ora nek apa-apane lho, Val. Iya. Gleleng lagi saiki. Ayo. Yo. Catatan sajroning ati ada luntur saya marang